Ya. Mamalan Mimi Wilantrine kedik cewa. Ya di koli kabeh. Mamai samini karo bos titin ada. Mamane Aji aja kumat baik. Mamai Nunung, mamai Anto. Mamai Yuyun, papa Yuyun. Mamai Nunung, mamai Anto. Nangan indah masih kelingan bos titin ada. Janjine pasti pulang karo sampean. Sampai kapan mamai Nunung masih kebayang madu janji ning tenda biru sari. Mamai samini nang apa sekian lakat kabare sun arep nyusul aduh izin mareke kaya kenen wong demen kelangan bae mamane gelu aduh angel mata digawat turun kanggo mamane samini mamane dulu bos cilik dina remaja ang uus dewek wong sing paling ganteng. Dalan kanggo bos Sosro. Mamai samini disambung maning kanggo mamai samini. Mimi Egi berusaha tenda biru losara jadi kenangan mamai Nunung waktu pulang demenang karo sampean. Tenda biru losara sing dadi saksi mamai Anton sampai kapan pulang orang bakaran. Kenangan indah masih kelingan bos titin ada. Janjine pasti kula karo sampean. Sampai kapan masih kebayang madu janji ning tenda biru sari. Kanggo mamai Nunung, mamai Anto, mamai Galuh sing gadingan, mamai Wilantrine kedik. Mamai Bibit, Mimi Bibit, dalan. Kanggo bos titin ada. Tenda biru losara jadi kenangan waktu pulang demenang karo sampean. Tenda biru losara sing dadi saksi selawase pulang ora bakalan. Nang apa sekian lakat kabare bos titin ada sing arep nyusul aduh izin mareke bayang kenen wong demen kelangan
Egi mamane Aji mamane Samini mamane Samini mamane Samini mamai Anton mamai Anton Dalan Mama Samini, dalan ya dalan. Bososro, Mimi Bibit, Mama Bibit. Gabiru losara gabi kenangan mamai nolong saya waktu pulang kemenang karo sampean tenda biru losara sing dadi saksi mamai kalu saya selawase pulang orang bakalan kenangan indah masih kelingan mamai Anton janjine pasti pulang kau sampean sampai kapan mamai Nana masih kelingan madu janji di tenda Irlosa Sada bunga ya nok. Ya nok mumpung masih adem, mangkat dalan. urusannya sampean wah Lo ilah lo. Rasane mah anake gentak. Nongol sing kuburan libur maning. Manusia saja. Mantek lagi geger setan gini dan ngeri gigi. Manusia bisa, setan bisa. Loh loh loh. Ci. Tapi belum merinding yon, berarti manusia. Badai pundi den, arepan mendi. Lagi kesasar. Kesasar. Ya. Pada den. Arep takon, Mangga. kin ke desa apa? Selangit. Selangit. Nggih. Den selangit beneran. Desa Selangit. Bener. Kin sing darani desa Selangit. Bener. Sampai arepan di. Mungkin sira kita takon sapa sejatine kita. Bener den. Saking Grinting Losari. Cepuk Kusuma. Ginting. Grinting Ginting Losari. Losari. Oh iya iya. Tujuannya Sengaja teka ning pedukuhan Selangit sejatine kesasar. Membaca peta wilayah tatar wilayah Cirebon sing saiki durung weruh tempat lan letake kesultanan dalam Cirebon. Dadi ninggalaken Grinting Losari sejatine sun pisah karo sedulur tuaning sun Kakang Jebugangrum sing dari tujuan pengen nyadap lan nimba ning bedeng ilmu Islam ning wilayah Cirebon. Dadi sejatine sun pengen dadi santri Cirebon. oh arep sabda guru. Arep sabda guru. Kaberan dan Cebuk Kesuma. Kaberan. Wau kula kalian majikan. Oh tutu ngomong-ngomong arep takon ari sampean ki sapa? Kula Tarso. Tarso. Nggih. Apane bocah wadon mau? Kula kirnaya bujange. Bujange. Nggih. Ala dene Tarso ngomong kaberan. Kaberan sing nembe diomongaken ning Tarso, reh ning Jebuk Kusuma ngomong pengen tekaning Cirebon. Apa sing dimaksud omongan kaberan mau? No kayu Ageng Selangit. Ya. Santrine wong Cirebon. Den. Santri Cirebon. Pangestu. Nyimas Ayu Ageng Selangit santri sing Cirebon. Nggih Den. Ya.